Dagi mengko ageng sun mungkal kan saning widi tan anak yang ketinggalan abang pengen sejati sagala ingkang mawjudat kami waspada kawingking para dene senadul prapta ingkang sunugolati maka sawo sing mangken sareng suntin arik ning long tawakal supayane sun bakti darapan manjengan isun namakan sunugolati maka sawo sing mangkan Allah iku sing tingali sesak langit tansun paksa maka sawo isan anjing ing lawan tawakal iku anuli isun tinalik ing lawan syukur kemuliaan dalapan menira anjing supaya ketemu ingkang menira ulati mangkana isun melabu ing lawan syukur nalik sasak nalik kansun paksa maka sebuah susun anjing ing lawang syukur kang indah awakipun sun jinaki saksana tinarik isun maling-maling lawang apakir maka sawo jone sono tingali saking kang bos liwat sawiji-wiji tan kasih lan nabi nukakan isun ing apasi penangkang hari kalawan isun sinungan ing jone suping kamuliaan kang enda-enda kang agung saking ya kalau menjadi sun kasugian ikan luwi kagalang isun sinungan pepadikan ingkang mulis lawan lapar pancarian isun ingkang muskawingking lawan sakabut renusatan kari sawiji-wiji kang sifat makai sun tegamai wujud ikan datang akan langgan tetap dan gingsin kaya kalopim walu saking seng adorojat mapan punika kaputra dinil satu padir mangkana kang panika satu ni isun yaji angan dikaran isun anak isun sawiji wangi mangakana isun nasawat asin maslimuni maka isun namiara satuan ing sawiji wiji anak abaning wamaku atating kalsingan masjid tanah pantara katingaran anak taksa kamariki marisun aku kalintan praptane anggigilani anak ing patuju